Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo ndelok perwedusan neh, perdombaan neh PT Jatinom Indah. Yo delok neh. Iki penampakane iki. Poh, api-api sing kene. Tas dipakan warek-warek ayam dek. Wo, kalau. Iki ndas ireng iki lho, dorper wi jenenge. Domba dorper wi. Lokasi panggah Jatinom, perapatan 511 ngidul, Gapura Jatinom ngidul. Enek Indomaret Tandalan kidule pas wi enek dalan ngetan arah Dam. Ya, wi ngetan 200 meter kidul dalan. Lokasine ya kono kuwi. Sing butune nggih korban iso menghubungi kami iso. Delok-delok sik iso. Tuku langsung ya iso oleh, siap. Oke. Lah iki lho pecantane tak dudohne. Lah pokoke ngene lho. Iki lho pecantane. Blantongane ya iki, blantongane. Sak kandang blantongane sitok. Lah iki lho. Bobote tenan iki, enek lek 70 sampai 80 kilo iki wong loro lek sing geret, lek wong sitok eleh dionceng le, diuncalne iki lho. Blantongane ya iki. Kaya ngene penampakane. Gandule ya kaya ngono kae. Poh. Wedi ya. Lha lho. Ya. Wayah korban sir bingung pah. Ndek enek iki korban ngendi sing akeh, ngendi pilihane sing apa lah rene. Iki kandang nomor loro iki ya pecantane ya iki. Ndas ireng. Ndek enek buntute. Sampai jumpa lagi. Selamat beraktivitas.